Nggih. Ati ngamaku teh. Nggih, Mbah. Wah, pitike mantep-mantep iki pitike Om Kosim iki. Ya, Lek Pardi, oh Mbak Las. sing Layangan pemirsa. Delok Mas Irsat. Kita nonton itu main layangan pemirsa. Oh, itu main layangan. Stop. Layangan Jer. Gune Mas Irsat. Mbak Tia pemirsa. Bisa dulurku sing di sawah lho. Sebelah kidul. Layangan medhus dumulai. Oh, wedhuse masuk, wedhuse pulang wedhuse. Nggih, nganu, Dek. Tapi jane nggih areng lho, Den niku wedhuse donan. ayo wis enak tayangan ning ngrungu ompone. Jangan etan mohi. Nggih. Capek. Mandi gimana Mbak Jojo ndelok layangan nganu. Tak delok iki wifi ku sik nyaut tekan ngene Mas Kosim. Tekan kono mang lho, sik nyaut biasa. Iki aku arep mulai. Aku urung adus pemirsa. Anakku sadus tapi aku adus ndek awan mang jam 2. Ya adus neh. Sumuk rasane, guys. Yo pemirsa nek aku gak make upan. Mas Satria aku mau kan panas yo. Tumben iki panas cuacane pemirsa. Cuacane panas terus apa jenenge aku ki adus ora gedung gayane mentang-mentang pam murah ya nek bagiku termasuk murah kan memang ya pam pengelolaan desa gak pam perusahaan gede nek gede tetep gak mungkin sebulan kuwi kadang bulan iki pemirsa aku cuma boh yo karena kadang kalau nuku yo biar kadang kalau yo pasti kebanyakan rata-rata standar lah 15.000 17.000 dek poso kan kicak-kicik ayo kuwi hitungane rada 20.000 24.000 pemirsa ki aku tak ngomong anakku nek mari iki kan sudah musim panen padi di desa lain pemirsa atau desa Gadon, desa Dusun Linggo kuwi do usun nganu panen pemirsa do usun panen montos liwar-liwer domek damen kan karena mayoritas kene kan yo peternak sapi yo pemirsa jadi kan kene depan rumah Kapuan yo rumah iki kuwi kan jalan alternatif jadi kan anakku tak nganguk pemirsa aku nek ngene kadung kok dolanan kadang diceluk bolone aku sih diceluk boloku anakku kadang kalau dolanan mbek kucing ngono kuwi sik aku mau arep apa yo Adik di rumah main aku tak kano pemirsa
Aku adus kuwi yo jam piro iku mah. Adus jam 2. Rek make upan jadi ket yo tetep sore adus meneh pemirsa aku. Sore adus meneh pemirsa. Sik. Sik Dik, ajune toh. Jadi aku mandi lagi pemirsa. Dimakan ceritanya kan sore. Aku mau jugungan karo Bukit karo Bahar. Terus ya wes aku ambek delok mang tonggoku. Delok Mas Irsat, Dek Irsat karo Dek Fajar do main layangan. Kenapa kuwi gak ditanemi? Karena memang apa ditanemi jagung pemirsa. Rencana jari ini. Sawah kuwi. Kuwi mbah dibagi ambek sapa aku gak paham garapane. Kok sak ngerti ku yo sawah kuwi lor kuwi berapa hektar kuwi sawah bengkok. Dibagi mbah sapa sing pengen garap silahkan. Aku gak ngonten masak, aku jangan aku beli sayur pemirsa nang daerah cobaan kuwi sak melu kapuan, cuma lebih ke dusun ya kali ya paling kayak nggon aku kuwi ya dusune Pelem, desane Jepon. Karena Pelem ya dusun Pelem, desa Pelem ya akeh ning Jepon. Aku arep nggodhog banyu, awakku rada-rada mambu meriang pemirsa. Tak nggodhog banyu aku. Saiki mang yo biasanya aku nek sore iki memang dolan, kadang memang gak tak lebokno konten. Terus iki mang jagongan karo Mbah Kit. Adik ipare pake karo Bahar, adik ipake kandung. Oh, kumah. Terus yo, terus aku nek sore ngono kuwi pemirsa, nek wis santai ngajak jak dolan karo milikku. Asline kene ya sak deret sak mengguri iki dulur kabeh kok pemirsa. Aku kuwi iku dikandani Mas Anto apa piye aku ki dikandani nek awak mulai rada pegel-pegel meriang dan nek aku gak sampai parah awakku panas aku gak ngarah gak adus ya. Piye ya nek ngarani? Nek aku panas tenanan sampai bener-bener panas lagi gak adus, tapi ini tetep aku adus misalnya aku adus jam 2 malam pemirsa. Dan di sini memang mayoritas kebanyakan warga nih pengelolaan desa PAM desa. Ya Pranas tak kok murah banget Pak ya, pengelolaannya cuma satu desa toh. Satu desa dalam arti ini mulai Wangkot sampai Kapuan perbatasan karo dusun Linggung Loram. Kenapa gunku cedak Bandara Ngloram? Karena selatan lagi sudah masuk desa Ngloram pemirsa. Gitu ceritanya. Ambek nunggu ku lho banyune pemirsa. Mas yo omahku ki menjero. Bakul liwat terus pemirsa, bakul bakso, bakul tahu bulat. Ki mau tak tutup soal aku ya arep mandian, aku bedolanan nang jero pemirsa. Terasiku tak layak tuh, terasi. Aku pernah nek arep mandi, nek arep gangena aku godhog banyu tak kei uyah. Terus aku ambek resik-resik lagi karena ngonten terus tak ngonten lah. Lah anak main layangan. Mau tuku sayur mangut nang kuwi nang cobaan terus tak tukokno lawuh ayam bisa. Lawangnya pemirsa soalnya wis sore, aku juga arep mandi neh. Ya alhamdulillah mulai panas wis gak nganu pemirsa.
Aku kabeh. Tak kene uyah. Nek jaman cilik anu kan bapakku ngoni sapi uyah kasar ngombeni sapi, tapi nek nganggo masak ibuku tetep uyah halus. Soalnya kan nganggo masak gen gak krenyes-krenyes. Iki anane uyah iki ya wis. Aku ketok nyimpen uyah aku tak simpen nang ndi ya pemirsaku soalnya. Aku nek sore iki aku wis salat, ngloni salat. Iki kan nang ngotenku sore ya. Aku ngloni salat asar sik, terus mangan adus terus aku nyuci. Dadi esoke iku dadi tak nggo ngonten sik terus ngopeni omah, ngopeni anak. Ngono pemirsa. Dadi aku ki nyucine sore, dadi sesuke kuwi wektu nek tak nggo ngonten. Kadang kala yo pengen ngonten sore. Tak nggo cemplungan banyuku. Konten koki spontanitas. Terkadang kala kata-kataku yo ada yang mungkin tidak cocok dengan pemirsa, ya saya minta maaf. Kesempurnaan milik Allah. Tak tutup kontennya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.